duete karo sing kidul ya, karo Mbak Yuningsih. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmoyo kang wus prasetyo anandur brandi. Yo, Mbak Ningsih. Sri Huning putraning abdi wangsa pati nalika ing wuni kapupuh ing madyalaga duk prang tanding lawan minak jingga. Iya. Walalah. Enak ya Mas Pur? Nggih. Pak Erlan barang nek tibane nek ya walalah. Ngaso tibane Pak Erlan. Walalah. Nggih, dipecek-cekaken. Mas saudaramu. Oh, iya. Saudara kembarmu. Kembarane. Gedhe dhuwure padha. Upine pitik saka kaya kadut kaca ya Mas. Upine pit. Jih. Kok cetakno. Karo kaca kok ipel to Mas. Ning aja nganggo ipel kok. Karo kaca kok ipel to Mas. Wis. Ya karepmu, sauni-unimu. Eh, kono nesu lho Mas, saudaramu nesu. Beten. Seni kok nesu ya apa enak. Lah nggih. Ya. Mbak Mega Bayu. Dipun terusaken. Iya. Dipun gecolaken Pak Desa Iman ben rada nyamleng. Makarya krawitan ngesti irama gonggengkong kagungan Pak Parnojaya saking Sukorame Rosita Audio Mewa Bintang Pro Multimedia. Sowan wontenipun keluarga kan Bapak Wakidi Ibu Suwarsi mapan ing Dukuh Pura. Ah. Loh. Oh. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresno lan sabaya pati marang Raden Wiratmoyo kang wus prasetyo anandur brandi. Sri Huning putraning abdi wangsa pati nalika ing wuning
kapupuh ing madya laga duk perang tanding lawan minak jingga.